kangen romo sayakan. Mergo koyo saumpama kangen romo sayakan temekan situ. Jur kok ora ana sing ngenteni nyang kraton Windya. Jur koyo ngopo ten langsane atine kangen. Rahayune bae kok paman. Najak bisikan ki kreso dheweke manjae kalungan nyang kok. Oh, ngadon ngadon. Lah niki kersanipun pripun niki mongso seneng ati kok merusak iki paman. Najak bisikan wis dadi ramaku, aku mung kepengin iki dina sowan ana ngersane kanjeng Rama. Monggo, monggo. Amene kersane dhewean.
apa kita yang itu tak sawang kue sabun dino kita nusah ngelangut katone ono sing tok pikir lagi jane kiki mikir apa toh sinap zaman dia eh. Kang tegese kowe mapan ana ing bale wis semo kene sing siji-sijine kowe wis ora tau ngerti jaga. Nggih ya, pancene kaya ngono. Pertapan bale wis semo iki adoh. Mapane ana ing pegunungan ya. Adoh saka desa lan adoh saka kutha. Terus sakwise kowe ngendo sing kaya ngono, jur sing tok karepe iki piye sing abrama? Parang ake kulo lungo ing kutha. Eh saka karepku kowe kepengin lungo ning kutha. Nggih. Sakwise sing teko klakon mengkene kowe lungo ning kutha, terus sing tok karepe iki apa sing abrama ya? Nggih. Pantes perjalanan apa? Eh arep golek gawe ya. Pantes kancan. Ya nek sawetara nek karepmu kaya ngono aku tak cerita ya sing abrama. Perkara iki kowe, perkara kabeh badan. Sing abrama ta satenane mono kowe dudu anake wong tidak pejarakane iki ora. Satenane mono kowe kuwi anake wong alhur. Kowe anake ratu ana ing kraton Windya sing abrama. Kowe putrane Prabu Udayaka Singabramantya. Singabramantya, kabeh wadi iki mawis tak kok nang arepamu. Yen to kowe mono salah sawijine putrane Pak Prabu Dayaka saka kraton Windya. Menawi mekaten kula badhe ngupati bapak kula. Eh, cedane kuwi arep golek karo bapakmu. Nggih. Singabramantya, wektu dina saiki ramamu wis ora mapan ana jerone kraton Windya maneh, malah kapura mapane ana jroning pakunjaran sing abramantya. Pakunjaran napa kancinge? Eh? Pakunjaran napa, Bapa? Ramamu wiwit dina saiki dipapanake ana jroning pakunjaran. Kabeh iki mau saka tumindak lan pakartine pamanmu. Kae sing diarani Naga Bisika. Naga Bisika kuwi kalebu kadange ramamu. Ya kalebu pamanmu dhewe. Mergo dhewekne kepengin andarbeni jroning kraton Windya. Ing kono saka kersaning ramamu ora diwenehke. Mulane yen to kowe kepengin goleki karo bapakmu, saiki mapan ana jroning pakunjaran kraton Windya. Mapan ana sak tengah alas sing mapan ana jroning terowongan. Kau nengkak
Gajeng Campa. Citareng Jawa Kang. Ana sentana kang ngadeg bangsa Kretatri Samendasa uta. Mahendra. Dari Cih Pulau Serbrap. Kang Sira ngadeg ning ngersaning Sun Kanti nganti Bebandan sapa ta? Yang baik mewantun lebet wonten ing pakunjaran Kraton Widya. Mulut kuning pakunjaran. Nggih. Ya wadhe tenan. Amangka pakunjaran kuwi rapet akeh prajurit kang padha kumit padha jaga. Nek kok bisa mlebu. Nuwun sewu, Sentra. Kowe mangertosi. Ya bae badhe mlebet wonten ing pakunjaran wonten ing Kraton Windia. Rasa lajengipun kula langsung ngangkat kemah saking nggih, kula kan senopati wonten Kraton. Iya, betul ya. Apa ae pakunjaran? Oh, kata dawuh. Ayo. Singa Brahman temuk papan akan opak kunjaran. Aku kan bakal mitulungi harus Singa Brahman. Ya, kamu nampaknya di kepalaku. Oi! Samundun ngantos kula karyo hanedhaki wonten ing padhepokan Balawisa. Kula kepengin nyoro wedhaken kawontenan wonten ing Kraton Windia Bapa Ajeng. Perkara apa Tantri Pawon? Ing mriku wonten sak lebetipun alas tutupan. En wonten pagrembulan ingkang nyolowati Bapa Ajeng. Sawuk kula haneliti grumbul meniku yektosipun tiang-tiang magodo ingkang sami njagi wonten ing pagrumbulan meniku. Menika ingkang ndadosaken raos cubriya malahipun Tantri Pala. Lajeng pagrumbulan meniku pagrumbulan menapa Bapak? Tantri Pala, yen pancen kowe kepengin ngerti lan kowe kepengin weruh. Tenane mono kae pakunjarane Sang Prabu Dayaka. Waduh, pakunjaranipun Prabu Dayaka. Raos cubriya kula dateng grumbul menika. Malah kapoleres Bapak Ajar Samudana. Sampun sawetawis wekdal. Anggenipun Sang Prabu Udayaka menika linggar saking Kraton Windia. Mboten wonten pekabarepun ngantos wekdal ing sak mangke Bapak. Dan kang sira darbeni tanggung jawab. Mulane wektu dina saiki kang sira wis ngerti ana ngendi dumununge
arane Sang Prabu Dayaka. Keng sira kudu bisa ngluwari panjenengane Sang Prabu Dayaka. Menawi kados ngaten, nyuwun tambahing pangestu. Sang Prabu Dayaka ingkang saged angluwari panjenengan wonten ing saklebeting pakunjaran nggih putra panjenengan piyambak nggih menika Joko Megatro Sang Prabu Megatro Bramantya, luwe becik kang sira saiki tegak ana ing kraton Windia. Palungguhan pindah kalu sing Bramantya. Antri pala dereke putrah. Thank you.
Kusto. Lawan teke jagate Wirya, katite awur teng. Bareng naga pusaka mati, yo dikru kepi lan bojo wadon. Harum Cinta. Yeah, Harum Cinta. Menopo Sang Prabu, Yunta Punten Dijajar. Putri Ulo Harum Cinta Sedo, saking ngasto Ulo Biamba. Seket Ulo Tia Sepuh, ingke baing patusan, kirang tanggel jahwa bobo Dijajar. Mekaten Sang Prabu. Menawi to sedalipun si Arum Sinta dereng dikersakaken Gusti Kang Maha Kuwasa maneka tasih wonten jampinipun Sang Prabu. Lajeng menapa sadanipun piapa kiyajar? Menawi to kados mekaten Arum Sinta saged sang malih kedah mawi Lugiranipun Bapak Ajeng. Lugiranipun Dewi Campa Sang Prabu. Garwa kula piyambak. Nggih. Kula namung ngendhikaken ingkang kados semekaten Sang Prabu Jayaka. Dewi Campa. Manu pangan digawe Ki Ajeng. Taranane putrimu bisa wangi pecah. Usadane mora lorio mung cukup soko lugia. Bisa mas saya. Sebut-sebutnya kalau menikot Trisno sangat kalian putri kula Arum Sinta. Dan ya no mangkini pun kula semakani pati kula ni lo. Kengki no sako. Ya wis. Yang kengki no sako halu sadani kawan putrimu menyokokan pun. Kebus tu tak aku tak kepengen, tak kepengen mundur tu biro sokok. Tasih wonten usadanipun. Lajeng menapa usadanipun? Menika kedah ngangge rahipun Santi Dewi Sang Prabu Jaya. Santi Dewi. Aku njaluk liyane atimu yo iki. Aku njaluk terus dirahmu mengko kagem usadanipun yo. Sak menya surat kirang mentolo. Nek isa ono. Pun Santi Dewi menika sampun boten wonten usadanipun Sang Prabu Dayaka. Boten wonten usadanipun. Nggih. Ingkang nalaripun boten niki. Ingkang nalaripun mergi kiyambakipun menika boten keturunan Dewi Campa Sang Prabu. Mergi kiyambakipun menika titis saking naga bisiki ka.
sedaya kala wau dipun jumbaken saking tumindak lan pakartinipun Kamas Prabu Dayaka. Munduh wing pakarti saking pakartinipun si Naga Bisika. Menika leres Kamas Prabu Dayaka. Dewi Kamba. Putramu Megadruk wis sakmene gedene. Megadruk, kir putraku Megadruk. Aduh, bagusnya putraku. Aku Megadruk. Bapak Amiblu. Aduh, kir Megadruk. Orangnya no bapak. Joko Megadruk. Ya kuwi ibumu Dewi Kamba. Kita sudah suruh, Bapak. Ibu. Ini. Kenapa mungkin? Aku Romo Dayaka, kasih sugeng Romo. Romo. Menika sinten, Bu? Katamu sepuh. Ini kene iki katamu Romo Dayaka. Kancamu tunggu iki Megadruk. Kamas Prabu Dayaka. Mangkene. Kok Kamas tak rival ah? Kamas. Arep panjenengan kok Kang Mas. Nggih. Panjenengan kok kiajar lho. Member menawi to panjenengan iku pangling dateng dulu. Senajan to panjenengan iku pangling rupanipun ning ampun pangling dateng suwantenipun Kamas. Sejatosipun kula niku kadang panjenengan. Kula niku Udayana Kamas. Dimas Udayana. Sisan gawe rikalengan iki ndak jodohake.